pati dikane ngoyo soto caca praktek kikir sopanyo lah kaya ndo mentang kaya gendhew ngendikaning bapa menemban Durna kowe ingkang wani ngendhak sikara karo bapa menembaning Sukalima ora sagogan gunung tanpa guna yen pancen ku arep belani karo begawan Durnayu kroyoken setyaku ora bakal tak tinggal loncat sugih kendel bondowani papamu ora minggat arep aku tak tebak dadamu ning marganing patimu sinalingna prapting lalis karto arep
Gatotkaca. Suwatama lo nungkak krama karo aparat. Ora gelem go bali barisan Kurawa. Lakon tak obrak-abrik Kurawa mati dening aku ora kake cobanan. Yo, Pak Di Durma Gati. Ndi cencaki. Resni Wila. Bima Kunting. Bima Kunting, Bima Kunting. Wani ngajal Begawan Duno jeleh nyawang gelaning jagat ecemeng lembulan. Rasaku kan bebangan. Antasena sirnakno, matek dening aku. Yo, tibano. Oh, model tenan kowe. Tibano, tinjong akhirnya. Tibano. Tiba kok nibani makne cilik modar kowe. Aduh. Dur nun. Kena ngapa kowe? Selu dan full action. Omonganmu iki lho. Kula maju teman. Mm-mm. Ketemu kali Antasena. Antasena, Antasena tak cumbali. Tak antem dadane gak apa-apa kula tonyo lahi kula dies kelekaran. Sing kelekaran Antasena, aku. Apa kowe kula? Candhak sila kula buabet ke mbuli cus. Kula kontal teng awang-awang, Antasena bengok belakang. Kula tiba bluk ngene iku kali Antasena dupak lahi kula dies. Kekeje Antarjo kula kok kowe terus to kalan ayo balo ngoten Antarjo candak sira kula babet ke mburi sut kula wis batin tiba mesti diantil Gatotkaca mboten man lho tampani Gatotkaca teplek jak munggah dhuwur banget muing kula wis pikir iki dibuang ning bulan apa ya kali Gatotkaca duncal ke cul kleang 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 nibani cengeli uang
cengelku. Mojo? Iya. Alhamdulillah. Wah, ora rumangsaku kok seneng banget aku ini bani cengel mane cilik. Pun kula adab cuwe banget, Man. Kapan kula iso nglalani Pati Cengkuni? Yakin kula lagu lho. Pun sekecake, Man. Gatotkaca matur nuwun ya. Panjen setan, Man. Rumangsaku kok werna-werna wae. Sopo sing arep maju? Citraksi Geman Rene Kakang Penemban Durna wong atuamu diajar sencaki nek cara aku ora trimo papancen papancen kula mboten nrimake kula kok ku mawani sing sencaki ngajar karo Durna apa dianggap Durna niku wong lolor saudan terus sarupan lah iya. Mula Kurawa ngamuk ki mbelani karo Kakang Penemban Durna. Wis bener, Man. Kowe wani apa mbelani karo Kakang Penemban Durna? Lho. Aja dianggep wong cepete. Iya. Mumung-mumung suwe. Cetha Setyaki. Sesetyaki pun ngajar Begawan Durna. Nek nganti kula menang karo Setyaki, kula mengke dikira kula niku memanfaatkan Setyaki wis kesel kok tak ajar. Kan mesake. Lili. Li apa? Sesesane sini ku lho. Liyane. Liliane. Senjaki diwangi karo Antarjo. Wah. Antarjo? Heeh. Antarjo melu. Melu. Edan. Liliane Antarjo. Antarjo wani ora? Blas ora wani. Liyane Antarjo Antasena. Nah. Wong loro niku kula ora wani. Loro kuwi ora wani. Loro niku ora wani. Liyane Antarja Antasena Gatotkaca Edian nggih wong-wong telu niku sing kula singkiri. Ora jane kowe iki sing tak goleki mungsuhe sapa? Nenek onten wedok. Oh. Caedan. Anak wedowe aku wong tua geliak. Dan Ran. Mama-maman. Man. Man. Piye? Nenek kula ora nyambut gawe dikira kuku kula niku Kurawa sing ora melu-melu karo kerepotaning para satu Kurawa. Ha nggih. Arep maju to? Jelas maju. Sesampean kiper. Ya, Maju perang ora bal-balan. Lah nggih. Kukulo tak maju perang. Maju perang mungsuhmu. Ora milih mungsuh. Sesapa sing ketok niku dadi mungsuh kula jeng kula rajang-rajang kaya brambang kula ketok-ketok kaya lombok. Sapa to kae? Mengke kula kene ngemut mercon sangkeme. Gu yo ora leren-leren anggape nanggapke dhek ngono piye? Ha iya. Sapa sing ketok? Kok kenangan sengkaki asu ajur kumur kandhane negarane. Pak di Citraksi. Oh, Antasena pancen ngomong. Melayu-melayu gembrobyos. Aku arep takon karo kowe. Sing nguncalke dudu Durma Gati pas cengle Sengkuni mau sapa? Kakang Garukaca. Nah, Garukaca. Garukaca rene. Piye? Gatotkaca rene. Yo. Karo wong tuwa orang ya? Yo. Wedi aku. Meripati kaya arga grog. Kang? Piye? Goleki Pak Didi Traksi. Ono apa? Kon nguntir gulune apa piye? Antasena. Aja salah komunikasi. Aku butuh Garukaca ora takon nguntir sirahku.
Nek aku bu butuh rembugan. Kon rono, Kang. Ngestoke dawuh Pak Di, arep kok cluk ning gawe Pak Di. Iya. Kocok dasmu kuwi. Oh. Krungu e, Kang. Ih. Siwo. Heeh. Beti kula wo. Tak tompo. Tak tompo. Bapak-bapak ngestune Pak Di tampanono. Kula pun dienggo jimat paripik ta ning kasantosan. Heeh. Gagak gatut kocok. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe, kowe mau njunjung Pak Di mudur megati. Inggih. Tok uncake. Inggih. Kok iso pas. Kok iso pas cengle pantes sengkune. Mapan kula incem. Edian kowe titis banget kowe. Nah, iki ngene. Mbok-mbok aku ya tulungana. Barengipun. Aku cekelen nunggahno sing dhuwur terus tutulung muncalno pasno mbun-bunane pantes sengkune. Jenengan badhe menapa wae. Wis ku kuwi apa kuwi? Kuwi dudu perkaramu. Lajeng wis aku umbono sing dhuwur perno sinae mati sengkuni. Ih, ngestaken dawuh. Benjang menapa? Sok Selasa. La ya saiki. Jenengan sampun duka kula mboten ngertos. Ora ngerti kok iki ora tanggape sami to. Saiki umbana penerno sirahe mantes ora geceke saka dhuwur. Sriko wis tak kendel. Aduh edan iki jan lakon apa iki? Aduh citraksi kowe perang kok nganti kesonjombaya aku melu barang ngrasake lara. Edan gegegatut kaca wong ra tatenan. Ngapunten, Mak. Mak jlek neng sirah. Kaya arep petil-petil ora sengaja. Gegatut kaca meh mawon kula kalahke. Weh. Kula piting sirahe Gatut kaca. Hmm. Lah kok Gatut kaca niku wong digdaya, kula niku meeting iso digawa munggah. Kowe digawa munggah. Kula digawa munggah teng dhuwur dipuntir tangan kula diwalik nganggo nomer niku ajian jiu-jitsu. Kok kula iso ganti dipiting? Terus itu kan dhuwur menitnya duncal kecul kula wis kleyang kebuan terbang lelelele kok ora sengaja tibane ngengingi mestakane paman nyun ngapunten nggih man ya ora dadi ngopo nggih kaya mau kuwi nganggo sandal kok ganti teklek. Niki pas perang mau men gajul supaya barter. Oh, ora mergo ngenjloki men atos. Mbok tenang. Estu kula niku ngabekti kali paman Narya Sengkuni. Kuku kula mboten badhe niat menapa-menapa. Menawi kula dawah menika lajeng kenging mestakanipun paman menika kanthi mboten kasengaja. Kuku kula aturi menggaris ngandhapi kanthi mboten kasengaja. Paham? Ya. Ngapunten, Mas? Ora apa-apa. Pripun? Kok kaya arep guyu? Mawatuk. Oh. Rumangsane apa dikira aku ora ngerti. Tenan, Mas. Kula mboten ajeng tumindak sing mboten-mboten. Estu, mboten kula mboten niat napa-napa. Kurawa kok sajake wis entek, ngasole. Sencak kita ajare.
pestu napa? Tontonan. Hatiku kok enggak enak. Iki tok iso pate sengkuni maju ki ming arep gawe srana mbambam bales karo aku. Oke, nah masalah. Nek ra toto-toto. Leang-leang sesekon dhuwur arep nibani aku bacok cengele. Ramudar aja dendang kucake. Yang Pati. Iya. Aku tak takon karo sampeyan yo nggih. Nggih. Citraksi mau perang musuh sapa? Mangsa kula. Terus Citraksi omong piye? Nyuwun dipun nuncalaken saking inggil dipun peneraken mastakanipun Eyang Patih. Ngandel ora. Menungso dapure kaya panci ngene kok. Anggepe wong tuwa iki ora ngerti nek diapusi. Nggir, wonten dawuh Eyang. Kula nyuwun tulung. Menuwun-menuwun napa? Kula mangun gawa munggah sing dhuwur. Mang penerke mestakane Citraksi. Kula tak bales kula wong tuwa dijeloki wong loro. Durmagati karo Citraksi. Kula tak males. Badhe males. Inggih, nggih, ngestaken dawuh. Sing luwih dhuwur men luwih tonjo. Nggih, ngestaken dawuh. Sing jeneng di luar atmosfer iki po ngene iki po ya. Kok malah ora tiba kok. Malah gerak aku iso alon banget ngene iki. Lho. Eh, keduren iki. Lha arep medhun malah ngrekoso lah malah kaya ora ana daya kekuatan grasi tapi. Ku jaring wong pinter-pinter neng pamulang kaya ora ana grasi tapi bumi nger ket kinggilen nger kinggilen. Sini senang di sana senang di mana-mana hatiku senang. Wedus. Cinan. Rene. Sedika. Iya. Oh, kok ngerti to. Loh, kula niku wong limpat seprapat jagat mustamat. Dadi kula ngerti paman Arya Sengkuni melayu ajeng mungsuh kalak-kali Garukaca niku ora bakal kelakon wong sesampeyan niku ora tau wani perang selawase urip par perang karo Garukaca mama mati mesti meme ngarep bales kula tanggap nggo nyilih bendho sing go dodol degan sesampeyan kok kaya suwe le medhun. Angkul ki njaluk dunggake sing dhuwur ki malah di luar atmosfer. Napa? Di luar atmosfer. Sasampeyan iku wis klera-kleru. Wong tuwa ora tau pengalaman nek omong niku mbok dipikir. Sasampeyan biyen wingi ngelokke mobil bane gedhe kok layar lebar. Nono napa mboten kepirangan para sapa Kurawa. Nek ora dong niku mang takon ora sok pinter goblok ora jaman-jaman.
Lah mobil kaya ngono kae jenenge bane layar lebar. Karang ketok iki kaya wis bener e. Ndedekno kaya ngono ngau kacamata nganggo jam. Gleleng ora jamak-jamak. Rambute nganggo digarit barang anggape. Nggo dalan tumol. Ya wong iki ya perlu aksi kaya. Ya mbok menawa iso. Ya ta. Awang iki ra ya nyoba-nyoba. Ora pengalaman. Senengane werna-werna ora. Mriko mlebu lho. Ya, lho kok sing ngakon malah kowe. Kowe iki sing takon mlebu kono. Lha aku lho jengkel karo sampean. Gugu karepe dhewe ra. Kakang Penemban Durna pripun? Kentos malu gembol manyar-manyar juk neng Jungkul Wana dadi alas-alas dadi wana. Ora ana sing iso dijagake para sata kura wong gedhabya tanpa guna. Kokean jiwa ning ora ngrebda. Ora ana gunane babar blas. Mang semiyir de mate. Setyaki Antasena Gatotkaca Antarja kuat nadai Kyai Cunda maneh. Oh, mekuru karo kowe babar. Ngada loro macaring ratri linenggak jangganira kapisanan ongok aning prang Bratayuda ongok nuwun sewu ger. Mboten ateges kula menika badhe mameraken dhateng kadigdayan kula. Mboten ateges kula menika badhe ngongasaken dhateng kaprawanipun Begawan Durna. Ning Begawan Kumbayana nek pun kepepet kahanane kaya ngeten iki. Rupak wani jembar wani. Alus kula iki wantun kasar kula iki mboten badhe ajrih. Kula aturi nyawang dhateng Bopeng Sukalima kula sampun mliga pusaka Kyai Cunda Manik. Menika diwontenaken Gunung Jugruk, tamake segara iso asat. Naming wong-wong anak Pandhawa sarta Pandhawane klebet panjenenganipun anak Prabu Darawati nek mboten ngaku wonten pundi wujudipun Medhi Malela. Kula mentala kalian panjenengan. Ora Bu, lha ono. Setyaki ku sik. Sabar. Malang-malang kaya ngapa, digdaya kaya dikaya ngapa yen si adikena pusakane Begawan Durna iki bakale sirna mergo layu. Kula mboten ajri pecah. Percaya. Nanging ngemano marang kahananmu. Iki perkaraku. Wis tak tandingane aja kuwatir. Oh Prabu, mangke. Wis to, kowe aja ngias karo aku. Kowe aja ngilani karo Nata Ndarawati. Bapa Penemban. Wonten dawuh. Menawi sampun paring pangandikan kados mekaten menika tegesipun Bapa Penemban sampun boten sagedipun ndhakaken kampurkanipun. Inggih, boten dados menapa. Nek pancen Begawan Durna wis murka, nuwun sewu Nata Ndarawati ya iso murka. Mongko kula nek wis gelem murka, mung kare nyenggol beda ring Kyai Kesawa, kula iso wujud buta ing dhuwure pitung gunung. Sampeyan kula remet mesti tekaning mati. Menapa panjenengan ngersakaken adu kekuatan dayaning pusaka? Monggo kula ladosi. Panjenengan tentu tepang kaliyan Cakra Baskara pamunaing satru murka. Mboten wonten ingkang saged mungkuli kadigdayanipun Kyai Cakra Baskara. Menapa dipun cobi? Jenengan kenging pusaka Kyai Nenggala pecah. Ingkang ngendika sinten? Lho, kula. Nata Ndarawati ora iso mati. Lho, sebab baterene serep. Mboten perkawis punika, namung kula menika mundi inggih menika Sekar Wijaya Kesuma, panguripane wong sak donya ingkang durung winanci. Dipun taman ana Cunda Manik sedina ping 7 kula menika mboten badhe pecah. Wong kula mundi Sekar Wijaya Kesuma. Ning nek senjata cakra tumama dadaning Kumbayana
nek sampeyan isih iso nyawang glaring jagat, kula tak delok kaya ngapa wonge. Terus pundi? Kok pusaka lajeng dipun sarungaken? Oh nggih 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 kula nglenggana kok nggih. Panjenengan najan kula tamani Kiai Cundomanik panjenengan mboten saged peceda wong nyatane panjenengan ngliga utawi mundi Sekar Wijaya Kesuma. Nek kula kenging Kiai Cakra Baskara kula pejah. Oh, tentu panjenengan mboten gesangaken kaliyan kula. Lah, wong mungsuh kok durup kene niku cara pundi? Mungsuh mati ya mati, wong sing dijongko wong perang ki antaraning menang apa mati. Namung menika. Lah nek panjenengan pejah lajeng kula gesangaken malih lha perang ora rampung-rampung anggere mati urip meneh durup ki meneh mati durup ki meneh nggih pancen menika mboten badhe rampung-rampung nah pejah nggih sampun pejah sare ngaten ki mawon lajeng menehi pejah nenggo gesang wah menika mboten rampung-rampung menika mboten sae kedadosanipun nggih nah itulah mekaten lajeng saenipun bapa penemban ingkang saged dipun sebat naminipun menika mboten badhe mboten wonten dununipun. Kemanten bapa penemban Durna menika saged mbudidaya. Nyatanipun tiyang gesang wonten ing alam Padang menika kinanteran akal lan budi menika kinarya mbudidaya. Samun ngantos gumantung dhateng pambiyantunipun tiyang sanes mangke pindhak mboten prayogi. Menapa-menapa ing sagedipun sebat menika tertentu wonten dununipun wonten ing jagat pitados kaliyan kula. Dados menawi paduka bapa penemban Durna menika ngupaya wedi malela sampun saged disebut naminipun wedi malela. Tartemtu wonten pun wonten dunungipun tegesipun tartemtu gumelar wonten ing jagat. Namung gumantung bapa penemban Durna menika kersa ngupaya lan budidaya menapa mboten. Menawi mboten nggih slaminipun mboten badhe pinanggih. Ning nek budidaya Gusti paring pepadang tumraping wong kang budidaya akeh sing saged pinanggih bapa penemban Durna. Oh nggih, nyuwun pamit, Ger, nyuwun pamit. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwikramaniro kang kumitiran ing asta gembrang-gembrang yen ngandika Werkudara kaya kesaguhaning Syadi duk nalika ning Parapatan Agung. Yo, aku ora bakal selak. Tumuju ning alas Tik Brasara, ana ing guwa Sela Mangling, aku tak ketemu karo dulurku tuwa Kakang Setu Bondo. Nggonku bakal nyuwun wujuding kayu jati wungu, pelet deket sembul. Yo, Werkudara. Koko Prabu. Kula ingkang badhe sowan dhateng Kayiwangen. Nyuwun ngampil gandhik. Mas miwah gilingan rencana Arjuna sing ati-ati Antarja wonten timbalan kowe mapan ning Kedung Tuntung
ing kono ana Nalendra ingkang nguasani Wedi Malela. Nyuwuna ngambil sarta yen perlu nyuwuna saperangan Wedi Malela kinaros syarat srana. Wewangunan ing para Pandhawa nggih bakal bangun bangsal Prabayeksa. Lho, ngisahaken dawuh. Werkudara Janaka Antarja gandheng kabeh padha terwaca nggone nampa kalawan dawuh pangendikaning Rata Indrawati. Padha budhal Dimas. Jaluk pangestu. Sing ati-ati. Nyuwun pangestu. Iya ya, Janaka sing ati-ati. Wo, nyuwun pangestu. Werkudara Janaka Antarja Surti ting ati-ati duga-duga digawa. Sing prayitna ya Dimas. Yo, Gusti. Sampai jumpa.
caket kinari among mbak lumembak ombak ing samudra den ceng den cengan oh jagat diwa patur ya jagat pangestu ngora ilatala nadyan wis mataun-taun nggonku ora sumurup karo kadangku iki ora panglik kaya Werkudara ingkang prapta ana ing Gua Selo Manglik. Yayi, kadhangipun Kakang padha rarjo sak praptamu. Tansah pinaringaning kawidadan niring sami kula nggonku sowan ana ngersaning Kakang Setu Bondo. Aku ngaturake sembahku kunjuk ngersaning Kakang Setu Bondo. Ya, wis tak tampa, ora liwat. Pangestunipun Kakang Tampanana ndak gegem dadiake jimat paripe dayanono ing kasantosan. Werkudara janur gunung kadingaren apa to sababe dene sira yayi tanpa cecala luwih dhisik sowan ana ing Gua Selo Manglik ana ngarsanipun Kakang ya kuwi Gajah Setu Bondo mongko arang-arang si adi ngaruhake lawan pun Kakang luwih-luwih tilik lan kahananing pun Kakang nadyan pun kakalan si adi ki padha-padha siswaning Sang Hyang Bathara Bayu nanging si adi ora nate rawuh ana ing Gua Selo Manglik lah kok sak gedhakan iki si adi rawuh ana ing Gua Selo Manglik Werkudara apa to kang dadi darunane Setu Bondo kakangku wale-wale opo ndak rewangi aku munggah ana ing gunung Candramuka kene sarta nasak telenging wana tek brasara kang wigati mung kepengin pinanggya kelawan kadhangku tunggal bayu ya kuwi Kakang Setu Bondo ora oleh kejaba nggonku sowan nyuwun kawelasan marang kakangku ya kuwi Kakang Setu Bondo yayi si adik wis mukti ngawibawa nyakrawati ning negara Ngamarta. Lah kok si adi matur kelawan pun Kakang nyuwun kawelasan babakan opo? Nadyan aku wis mukti ana ing perut sing amarta nanging minung minangka dadi nayaka lan dadi kadhang natanata nalindring amarta ya kuwi Kakang Puntadewa. Mula nalika semono Kakang Puntadewa dawuh kelawan aku yen to entuk dawuhe ya kuwi Jim Yudhistira ingkang maringi negara Ngendraprastha lawan para Pandhawa supaya para Pandhawa bangun bangsa Prabayaksa ing mapan ana ing jroning kedhaton negara ing Amarta. Gandheng sing dawuh kuwi sing duwe negara ya kuwi Jim Yudhistira. Nadyan wujud Jim nanging banget para Pandhawa nggone ngaosi marang Sang Nata Prabu Yudhistira. Mula sak dawuh perintah ing Sang Prabu Yudhistira Pandhawa semedya bakal ngleksanani ya kuwi mbangun Prabayaksa. Sambung ora pete apa kelawan pawangunan ing bakal dibangun dening para Pandhawa wujuding bangsal Prabayaksa ing kemapan ana ing telenging negara Ngamarta kelawan pun Kakang ana tunembung karo Kakang Setu Bondo merga saran serana kelawan aku apa sing bakal mbok suwun nembung karo Kakang Setu Bondo kayu jati nembung kelawan aku apa sing bakal mbok suwun hingga wiwit dina iki isih mbok tunggu mapan ana ing Gua Selo Manglik. Hingga wiwit dina iki isih mbok tunggu mapan ana ing Gua Selo Manglik. Entuk ora entuk dina iki bakal dak suwun yen Kakang Setu Bondo maringake tegese kowe tresna karo adhimu tunggal bayu ya kuwi Werkudara. Nang yen Kakang Setu Bondo ora maringake wah ora sah ngaku sedulur karo aku
yen perlu dina iki aku ngrudo paripeksa sepiro kekuatane Kakang Setu Bonto bakal ditandingi karo adimu Werkudara. Cuma Kakang Gro sesumbar lindu bumi kunjing kumaludhuk kumaludhuk kuntur ketup lumembak penyukang kumambang atal. Wah, lah kok kumandel ucaping sya dikalawan pun Kakang. Upama taku ngukui marang kayu jati wungu ingin gak tunggu ning Golselo Manglik. Mestine iki mengko bakal dumadi dardah antaraning Kadang Bayu yokuipun Kakang lawan Siadi. Yen to nganti bakal dumadi dardah kaya ngopo dukane Wang Pikulun Bathara Bayu tan Wuruwa bakal honyang madyapada. Merpeke kelawan pun Kakang ngopo dene sira yayi? Mbuh sapa ingkang diluputake? Supaya aja nganti regejekan antaraning pun Kakang kelawan Siadi pun Kakang ngelilani. Wah, kowe ngelilani. Yo, lahir batin. Lahir batin pun Kakang ikhlasake kayu jati wungu mbok bedol mbok boyong marang negara Ngamarta. Nanging pun Kakang ora bakal melu-melu nggone bedol kayu jati wungu. Lakonono dhewe. Yen ana bobol boroting lakon sangganan dhewe. Aturake panuwun tanpa pepindhan. Babar wisan aku nyuwun pangestu lan amit sewu. Aku tak mapan ana ing sakmburining guwa Selo Manglik. Papan kayu jati wungu nggone mbok tunggu pirang-pirang taun. Bakal tak jebol, bakal tak boyong marang negara Ngamarta. Werkudara, ana piye? Surti ting hati-hati duga-duga digawa aja kaya bocah cilik yayi tak dongake mu gelem gawe karya. Yo, Setu Bonto Kakang. Toking ayam wono mrak mangwuking pagagan om
Oh, Mas Tunomo Sidam sekaring bawono langgeng. Waya ulun Arjuna padha kandharja saprapta kita nggih. Dan sami nalinganing kawidadan nering sambi kula pukulun kemareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjung. Yaya Janaka Luntamba. Ah, dalah. Permadi padha kandharja saprapta kita nggih. Inggih pukulun Narada kula ngaturaken sembah bekti kula kunjung. Yaya Luntamba. Mangestu Luntamba menawa ya kula panengah. Lumun dinggo jimat paripih dayana ing kasantosan. Kakang Semar, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kakang Ismaya. Iya tak tampa, Guru. Ngastune wong tuwa Tambanana. Lumun dinggo jimat. Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula katur. Entrada tak tampa pangestuku Tambanana. Ha inggih, kula pun dinggo jimat. Arjuna, ana parigawe apa dene jeneng kita ngabyantara ning ngarsa ulun? Para degage matur ingkang terpaca pukulun semban kula. Wale-wale menapa anggen kula ngabyantara mersa matuku wangadi pukulun. Sayekti mituhu dhateng dawuh pangandikanipun Kanjeng Koko Prabu Ndarawati ingkang sampun sinambiran kewajiban dening Kanjeng Koko Prabu Puntadewa. Anggenipun sampun nampi dawuh saking inggih menika Jim Yudhistira. Pandhawa kedah amangun bangsal prabayeksa wonten negari Ngamarta. Nanging sedaya menika kala wau boten badhe saged kelampah menawi paduka pukulun boten kepareng amaringi ngampil ingkang winastan Gandhik Malila Watu Candi lan Gilingan Mas. Pukulun suwan kula wontena suka lelaning penggalih paduka Iwangadi pukulun maring ana ngampil Gandhik Kencana Watu Candi miwah Gilingan Mas. Kemarang obadi kula boyong wonten negari Ngamarta ingkang sak mangke badhe dados sarana pewangunan bangsal prabayeksa wonten negari Ngamarta pukulun. Miyat langening kalanggiwan aglar pandhaan muncar tinon lir kekonang sumsara tetan padhang kasor lan pacaring purnameng kekono dasare mangsa katiga. Ing Arjuna sira ngerti lamun Gandhik Kencana Watu Candi sarta Gilingan Mas kuwi tontonaning kasuwargan. Ora saben titah bisa mboyong lawan tontonaning kasuwargan mula apa kang dadi gegayuhaning Puntadewa. Nggone mituhu lawan sabdaning Jim Yudhistira kinembangun bangsal prabayeksa. Yen to kudu nganggo wujuding tontonan kasuwargan ingkang kudu mudhun ana ing jagat tan wurunga bakal gawe hujating para kawula ana ing Janaluka. Mula Arjuna, yen to kadang kita Puntadewa kepengin tumuruning Gandhik Kancana Watu Candi lan Gilingan Mas sing gedhe pangapura kita yen to ulun ora keparang maringake apa ingkang sira aturake kelawan jeneng para kuluk Arjuna. Koten prayetna semuriris semuriris eka balik titiyoni gandayoni ing Kakang Semar nek pancen daraku Janaka kuwi dianggep titah lumrah sing ora diwenangake mboyong tontonan kasuwargan saiki ngene ora sakakean gunem sing tanpa guna. Aku dadi abdining sinuwun Prabu Darma Kusuma, mula sing njaluk utawa sing nyilih aku. Nek sing nyilih Semar kira-kira mbok wenehake apa ora? Nek ora mbok wenehake lah, apa lakon kowe wani nandangi kridaning kakangmu Ismaya? Janaka ya ora kurang akal. Sowan kayangan lah kok nganti lawan Kakang Badranaya, Kakang Narada. Sampun dipun paringaken kemawon. Mangke mindhak damel gara-gara wonten ing kayuwangan. Kakang Semar ingkang ngampil, iya aku sing ngilih bakal tak aturake marang sinuwun Puntadewa. Nanging Kakang Semar tanggel jawab menawi wonten risaking Gandhik Watu Kencana miwah Gilingan Mas, nek ana cuwile sithik wae nyawaku ijole. Nah ingaten
tontonan kasuwargane sampun dika aturaken dika ngendikaken badhe tumurun wonten ing Ngamarta rak ngono ha dadak kangelan kan sing langit kelap-kelap atun lerkin sanging risang mawe gandrum gancang ing carita kris kang munggel kawit Sang Arjuna miwah kira Semar Badranaya wis kasembadan nyuwun ngambil gandhik kencana watu cani miwah gilingan mas saking kasuwargan kayangan Suralaya kocap ing mapan wonten ing kedhung tuntung sesumbar lindo bumi kuncing kumaludok kuntur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara kangan jok sangking wiyati sigrang lebur bumi iya kaget atiku hingga tasyono jalmo wantah teko iso manjing ono yang telengking gedung iki sopo nyuwun pangapunten. Menawi paduka ndangu kaliyan kula, kula menika Raden Antarja, putra ing Jodipati. Kula mboten aneh menawi kula saged mapan wonten ing gedung tuntuk. Menawi dipun parengaken menapa para saestu paduka menika ingkang tenggo wonten ing gedung tuntung menika ingkang namipun Bajul Petak Kiai Sayung Sari. Dasar kepara nyata. Aku Sayung Sari ingkang jaga kedung tuntung. Duh, Sang Sayung Sari. Sowan kula ngersa paduka menika mboten sami kejawi namung dipun utus sepunden kula. Sinuwun Prabu Darma Kusuma kinen nyuwun ngampil wedi Malela ing mapan wonten dasaring kedung tuntung. Samangke mboten kitang sekedhik kemareng kula badhe amboyong wedi Malela menika kinaryo sarana wangunanipun bangsal Prabayaksa. Ing badhipun bangun dening kepunden kula para Pandhawa menika menggah aturipun ing abdipun Antarja Sang Sayung Sari. Walah ta. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Kula. Ora ana jamak lumrahing titah wani nyuwun ngambil wedi Malela kang mapan ora ing dasaring kedhung tuntung. Lha kok iki ana menungsa sing wani bakal nyuwun ngambil. Raden Antarja. Tak paringake aja mung kowe njupuk sethithik wujuding wedi Malela kang mapan ing gedung tuntung. Boyongen kabeh wedi Malela ing ngarepan dasaring gedung tuntung waton kowe iso ngasorake Sayung Sari. Thank you.
Krama Sang Naga Bagindo. Eling-eling nalika semanten wayahing Sang Nagaraja ya Sang Antaboga dupiti Wikrama ical wujuding Sang Antarja ana wujud naga ngamuk punggung sura tamtaha. Bareng Tihi Krama wujud naga gedhene sak bongkote ngedal. Ayo sayung sari kowe apa aku sing tekaning pati ha lakon mati sembur mlonyo awakmu. Waduh wah kanjing langit kelap-lapaton lirkin sanging risang mawe gandrum. Ayo sambato. Waduh Raden, kula nyuwun gesang kula sampun tobat sayung sari. Yen pancen kowe wis tobat karo Antarja tak wene urip nanging wedi Malela tak boyong marang negara Ngamarta. Monggo monggo kula aturaken tangan kula kekalihan. Maring Sang Resi Jahnawi Soto Werkudara. Iye. Arjuna wonten maring Dawatarja wonten timbal. Piye munggah kabare nggone sira yayi sakarone apa dene anakku Jangkar Bumi tak utus ngupaya srana syarat supaya Yayi Darmaji kasalanan nggone bakal mbangun Prabayaksa. Wah. Kayu jati wungu. Pelet deket sembur wis tak jebul saka Guwa Selo Manglik. Gandhik kencana watu candi gilingan mas sampun kula beto saking kayuwangan. Wedi Malela sampun kula beto saking kedung tuntung Kanjeng Prabu Werkudara. Nggih. Aja nganti ana ing padha nyambi kala. Yo. Kurawa sajake kok dampyak-dampyak arep nyuwun Wedi Malela. Singkirna dhisik mengko dipenggalih ana ing jero kedhaton negara Ngamarta. Yo estoke dawuh. Werkudara pancen Kresna ki tukang ngapusi. Arene ora ngerti Wedi Malela apane menyang ngendi kok saiki wis padha entuk Wedi Malela. Oh, aku piye Werkudara supaya iso nyirep pageblok sing numpa maning negara Ngastina. Wah, Wedi kali praga isih akeh golek kono. Wah! Jagat
padha mungo-mungo paning sak pucaking bukir marbak bangsa mirat kena sorating surya mega lan gunung gunung sedaya syarat sampun kasembadan inggih yayi kantun sak mangke kula nenggo dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu lho paduka yayi nenggo menapa malih sedaya syarat sampun kalaksanan kayu jati wungu pelet deket sembur gandhik watu kencana cani malilo gilingan mas wedi malilo sedaya sampun cumepak sak mangke kan kanu katuku yayi Prabu mugi-mugi nir ing sambikala wiwit purwa madulan wusananipun anggenipun Pandhawa mbangun Prabayeksa sak mangke mboten manggalangan setunggal menapa ngantos paripurna mugi-mugi sedaya pangandhawa pangandika paduka dipun mireng dening sanggya para Jawata yayi